Utawi iki ana cabangane masalah. Yusanu disunatake le makmumin kanggone makmum faroho kangus rampung sapa makmum minal fatihah disaking maca fatihah fisa lisati ing dalam rakaat sing kaping telu awir rabi'ati utawa rakaat sing kaping papat auminat tasyahud utawa rampung ing dalam sause maca tasyahud al-awali sing pertama qoblan imami ing dalam sakdene imam. Apa ayastahila yanto sibuk menyebukkan diri sapa makmum bidu'ain telawan maca donga fihima ing dalam karone asalisan awir rabi'ah aw minat tasyahudil awal aw qira'atin utawa maca surah fil ulai ing dalam rakaat sing ketiga dan keempat waya hadir tekir afin mulai iku aula luwe utama. Ada pengembangan masalah yusan nuli makmumin farogho minal fatihah bisa disahawi rabi'ah au minat tasyahudil awal qoblal imam ayyash dahila bidu'ain bihimah au kiratin fin ula waya awal. Bagi makmum di rakaat ketiga dan keempat mestinya kan tak ngerti ini imam rabu maca fatihah atau kene. Bagi makmum di rakaat ketiga atau keempat dalam salat yang ada empat rakaat atau tiga rakaat dia kok selesai lebih dulu di dalam membaca fatihah daripada imamnya. Sebab rakaat ketiga keempat kan iman maca alon gitu nggih gitu. Terus awake dhewe ra krungu kan ra ngerti iki imam tekan ki ternyata awake dhewe serampung imam durung ruku-ruku berarti kan durung rampung kan ngoten awinan tasyahudil awal utawa pas tasyahud awal awake dhewe serampung tekan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad imam orang yang ngadep-ngadep berarti ada jeda waktu berarti kita lebih selesai duluan daripada imam. Apa yang harus kita lakukan nek pas menunggui apa ya menang bar maca tasyahud awal rampung imam orang yang ngadep-ngadep awake dhewe kok ya menang ngono wae utawa bar maca fatihah di rakaat kedua dan ketiga ternyata imam ora ruku-ruku apakah hawa ini sebagai makmum kok yo menang ngono wae? Tidak. Sunahnya ayah tahida bitu ain bina. Dungo. Oh wis bar maca Fatihah imam duluran durung ruku-ruku kita berdoa. Silakan dungo boleh. Wis bar maca tasyahud awal imam ra ngadeg kita pun sunah berdoa. Ning kita membaca ayat surah-surah ini itu lebih utama daripada berdoa di rakaat ketiga keempat atau tasyahud imam kok belum menganu dan kita berarti rampung disik dan ini kita membaca ayat baca surah ini lebih utama nek tasyahud lebih utama nih duk dungo nek pas rakaat kedua ketiga ketiga keempat utama maca surah itu kita jadi anak yusanu saterusé naibul fa'ili utawi naibul fa'il lafal yusanu kan fi'il mabdi majhul butuh naibul fa'il iku ayastahila lafal ayastahila
Barton Yusanu tuh terus wis dulu apa ya stainya jadi naibul fakni Yusanu menurut ya. Kalau bisa di sahwi rokyah dalam rokat yang ketiga atau keempat. Evi rokat di sah di sah artinya dalam rokat ketiga awir rokat di rokyah dan rokat sing keempat. Kalau minat tasyahudi utus saking maca tasyahud rampung wudhise. Lafal minat tasyahud iku maktufun diatopake ala minat fatihah mari lafal minat fatihah. Nah, ini yusannu limakmin farho minat fatihah au farho minat tasyahudil awal qoblal imam. Qoluhu qoblal iman imam iku mutalikun bergantung di farho kelanafal farho. Fi'il mati ini ku faroho sanu lima mu'min faroho kalu ayyashtahida bidu'in kalau nanti ku sopusin mi'in aladri utawi kidawu ata kamus parim fatwa fi bi'i kelawan aladri sopus syekhuna guru ingsun asyiat amrobni fima indalam kejadian ida faroho nalikone rampung. Wis rampung sapa al-imam imam minat tasyahudi sae oleh maca tasyahud al-awali kang pertama qoblan imam indal sadurunge rampunge imam ing maca tasyahud annahu iku sak temene kelakuan iku yusan disunatake lahu kanggone makmum apa al-isyanu maca bisyarati ing shalawat alal ali ing atase lafal ali wa tawafi ilang setuse sak lafal-lafal sing ngikuti ali berarti apa sak teruse ngoten nggih di Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad kan tetep terus ke wa ala ali sayyidina Muhammad kok imam durung lan ngadeg terus sama suami maitan ala sayyidina Ibrahim sampai fil alamin lain kami temaji nah nggih. Jadi ini gini, fatwa yang diberikan oleh Syihab Ar-Rumli ayyashtahida bidu'ain pokoknya awa'in dewi pas bermoco fatihah di rokat ketiga dan keempat ternyata imam durung ruku raruku ruku awa'in itu dungu ini lu api moco surah ya. Terus nek ning tasyahud nah, kesimpulan nonton nek ning tasyahud awal awake dhewe wis rampung imam durung rampung orang-orang ngadeg-ngadeg to nggih kita yusannu lahu al-ithyan bisalah nek mau tetep duma nek lebih baiknya membaca selawat bae nggih berarti Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad kok imam durung ngadeg tambahi wa ala ali sayyidina Muhammad ijek durung ngadeg sama sore tara saya tidak diberohim wala saya ijik durung adek ngotong terus kok ijik durung adek nanti fida alamin ini wajib merongan untuk kebuk kegeri merongan itu aja aw kira atin to moco ayat to surah ayat aw yastahila artinya untuk ketunggul sopoh atau sibuk sopoh mau pikir adil kalau mau ayat atau surah wakulu fil ulang fil ulai ay aysa nisa terkesi di dalam rakaat sing ketiga fil ulai di dalam masalah ulang ngetencik ngetencik fil ulai di dalam masalah ulang ada masalah ulang itu nopo masalah sing pertama niku fisalisa awirofiah ini kan ada dua masalah yaitu rosalisa rofiah kalau tasyahud awal kan ngantun tuh nih fit ulai dalam masalah yang pertama rupanya nopo rokaat yang ketiga atau keempat badal farohi in dalam sakusi rampung min fatihah biasa keng fatihai salisa awi rofiah waya utai kira'ah fit ulai itu awlani utama el kira'ah itu artinya utai kira'ah fiyah dalam ulang iku awla luwi utawa minatu a'i daripada moco dungu nah, atau es keterangannya langsung luang ya
Terus wayu sanu lan disunatake lil hadiri kang gene wong sing ana ing omah alias kampunge, alias orang metu kampung, tidak keluar dari kampung. Kaya kula ngeten iki, njenengan iku wis keluar dari kampung pas turu kene nek pas kaya awake kaya kan sapa sapake kaya njenengan dodol iku kan berarti wis safar. Keluar dari pas ngaji bengi ngeten iki to. Sabar, lumo. Nah, ini ya karang jenengan iku sampe ya usaha tak mulyake, tak kulike kemul. Bantar, ora penak aku di sini pondok ora bantaran. Meneh kemulan. Bisa ijek dile ayo gede koyo mesake darah kemulan. Karang jenengan sing kemuli. Ya Allah, apa menaik saiki Yusuf Atis ngerti tangkal ibu hati sampai kan sapai gayanya sih senangnya Atis-Atis yang ibu nikah hati supaya berarti kan di mau Yusanmu fil lil hadir disunahake kangge wong sing ora keluar kampung, ora metu saka kampunge. Fi sholati Jumat ing dalem pas nglakoni salat Jumat. Ya sampeyan nek omah nek kene wis beda meneh. Wa isya'iha lan salat isae malam Jumat. Apa suratul Jumati maca surah Jumat? Serapa yakin berapa? Wal munafikun lan maca surah al-munafikun nah tambah apa? Itu rumah samu kan kuliah ihal kafirun itu toh. Repot iki. Au sabbih utawa maca surah sabbih isma rabbika ala. Ha iki rada apa? Mulai rada apa? Wal ataka lan maca surah hal ataka hadisul ghasiyah. Fi subhiyati dalam sholat subuhi dina Jum'at ayat Jum'ati artinya dina Jum'at idat tasa'an alikone ijek suwe apa al-waktu longgar tasa'an longgar amot terus apa nge jembar ya berarti ijek suwe apa al-waktu waktunya sholat subuh pas dina Jum'at apa Alif Lam Mim Tanzilu maca surah Alif Lam Mim Tanzilu As-Sajdah rupane surah Sajdah. Dua nih kok jus pinten nih kok. Niku rekat yang pertama. Wa ataka lan maca surah hal ataka ing dalam rekat yang kedua. Wa fi maghribi lan disunake ing dalam sholat maghribi malam Jumat. Nah ini sing apa? Apa al-kafirun moco surah al-kafirun ora Jumat tok wabih. Wabih malam. Bahkan lima waktu wabih. Wa ikhlasu lan moco surah ikhlas. Siki safaran ini aduh mikirnya kamu loh, mikirnya sih ngapal ya pun salah soalnya yusannu lil hadir fi sholati jumatin wa isya'ya suratul jumah wal munafikun bagi orang yang tidak keluar dari kampungnya manakala hari Jumat atau malam dan malam Jumat ya melakukan sholat Jumat di pagi harinya dina Jumat melakukan sholat isya di malam Jumat kan ngeten niku. Heeh. Niku disunahkan di rakaat awal membaca surah Al-Jumu'ah. Jadi malam Jumat sholat isya karungkut isuke. Dua kali ini. Ya. Isya subuh karo isya, malam Jumat karo Jumat isuk. Rakaat pertama maca Jumat. Lha saiki wis penak ana HP.
kan rapal, rapal mungkin potongan sampean nyapal no surat al jumu'ah rapal keo yaudah kalau bisa gak ngapal ke semperpet disana iya pak terus gue apil tulis penteng gitu katerin entah serangka kedua contoh al-munafik udah-udah kabeh ini lo nek jumu'ah rapal atau kedawan munafikun pun wah kedawan rapal oke lah rada sedengan sabihis marang pikiran rekan pertama niku malam Jumat karo subuh Jumat isae malam Jumat karo subuh Jumat yang kedua rekan kedua dan ataka niku sunah terus nek pas niku sholat Jumat wa isya'i hadi ya. Sholat Jumat karo sholat isya'i Jumat ngoten nggih. Nek pas sholat Jumat karo isak malam Jumat rakaat pertama maca surat Jumat maca al-munafiqun utawa sabiqis karo kata-kata iki cek kelaku sabiqis karo kata-kata. Nek sholat Jumat ngoten nggih. Nek isak wis ora kelaku iki. Melayu sanjane. Oh meneh Jumat diwacake Jumat kalau munafik guna guys. Oke. Wis iso ora usah Jumatan kurang meneh. Apa? Ya semangane kondisional ya to. Nek sing al hadirin al mahsurin wingi to, makne kuwi-kuwi to wis ada kesepakatan ora. Ya potongane wong kae mateng kali gawi. Kali kae kan ya wegah nek jak. Kali kae pinten piye? Oh, istilah sebenarnya kulbu ping terlalu bunuh. Jadi bahasa agak koros ayat nawan. Hari, pakai ngalime gitu. Wa fi subha al Jum'ah ida tasal waktu alamin asadah wa kataka. Terus nek pas dino Jum'ah pas sholat subuh. Nek pancen waktu nejek jembar. Maknanya orang yang betul sengi katakan setengah enam pada sengi berarti lain sholat apa setengah enam menawai setengah enam kan jadi jumlah tu apa jam enam jam lima gitu maknanya pada sengi setengah enam berarti jadi waktu setengah jam iki kowe nek rekat pertama kon mojo alif lamim tanzil surat as-sajdah ni nek apa rapan mojo rokat kedua hal ataka wafi maribiyah terus malam Jumat pas sholat maghrib kue disunake moco rokat pertama surah al-kahfirun rokat kedua al-ikhlas itu rasa kokon, rasa aja nih seger benar moco ini saya beri-beri mau duh berarti tato di anaknya wa yusanu lil hadir sawaun iku padha kana uta ana sapa hadir iku mufaridah wong sing salat dhewean au imaman uta dadi imam limah surin maring makmum sing kuwi-kuwi wae wa ghairihim lan sakliyane maksud nek pancen ana kesepakatan wingi li'an nama krol saktumni moco bacaan walau dakan kelaku obo masain jenadi iku yakti tumeka sopo imam moco atau tumeka alias moco sopo imam bi ingma waroda wa intola senajan dawa pemawaroda walam yardo senajan korari dosa pemakmumi bihi ing mawaroda dan ini wa yusanu lil hadir sawa'un kana mufaridat au imaman limah surim wa wai rihim li anna mawaroda yakti bihi wa intola walam yardo anhu nek kue sholat ni ngomah ya sholat tengah maknanya di kampungmu sendiri gitu lah ya gitu kok entah sholat sendiri atau jadi imam sing makmumnya kuwi dhewe
atau malah ada imam makmum tambahan sing biasanya ra salat dalah salat ya nggih mulai tobat utawa ana tamu mergo sampean ngejak kanca. Nah niku tetep pas dina Jumat ketika waktunya pas dina Jumat nggih yusan hadir niku disunahno pas sholat Jumat dan sholat Isya rakaat pertama maca Jumat untuk mukminun untuk sabis bahal atara sunnah ngono ya. Sebab asalnya kok mak meskipun makmum di anama walada yakti bihi wa iktara walam yardha bihi. So itu wis ana nas keterangan sunnah. Sunnah maca iku ana hadise. Jadi meskipun iku dawa surat Al-Jum'ah Al-Munafiqun sabi sanatara iku dawa. Tapi mergo ana nas hadis jan meskipun makmummu iku ora patek seneng ya wis kowe tetep sunnah sebagai makmum, sebagai imam. Pemenang sholat DPA pas sholat Isya atau sholat Jumat. Tapi nek sholat-sholat khususnya sholat nopo lima waktu kan tidak ada. Tidak ada. Oh iki tidak ada di luar Jumat. Makanya harus dipersingkat aja. Nah, saya kira kecuali mengibarat ini kok makmume ini ku benar-benar berwarna-warna kayak ning dangana barang ngeten iku to. Ning dangana kan go tempat pekerja. Nah iku nek salat Jumat suwe-suwe ya repot. Tetep wong golek kono wae kono wong sing ra pekerja wae golek kono wae kono kono wae. Ya wis, wis. Iki yang buat nang amal iki. Wis terus terang wae. Wali. Abot nek maca. Abot nek ngapalke. Wah, awake ra hafal Quran. Wa kharaja lan kejaba bil hadir kelawan dawuh hadir maknane wong sing ora metu kang saka kampung. Sapa musafiru wong sing keluar dari kampung halamannya. Lah jenengan pas malam Jumat salat Isya ning kene. Pas dina Jumat Jumatan ning kene. Lah misale ngono. Wa saya kurung berarti niki napa ora disunahake maca sabihis hal adaka al-jum'ah munafikun mula masjid-masjid sing pinggir dalan sing kira-kira gawean pirang kaya masjidnya kalau tua berani kaya kubat dong mampir al-jum'atan juta abri dan itu berarti ya orang sunnah malahan moco sing dawu-dawu menemui gitu ya sing dawu-dawu ini kan kantung masjid sing rak mungkin diambil wong rak ono wong meskipun sing kadang ora sholat mergo jum'atan juga sana. Ya sekarang masjid-masjid dari sampean itu nih, kurang mungkin kaila atau kehampiran bong nih so. Oh ya kok. Mustahil. Mustahil. Kau menaik bentaman sopo sih belum mampir. Yang presiden itu. Ini kan, dari saya ngono-ngono ini didawa-dawa no naik iso. Ini, yo, masyarakat ini saya ratrik mau. Dijemu aje imamnya. Tapi meskipun janjane makmum merari tu, tapi kau imamnya jadi lah. Disangit dia masa kampung. Wain lamia dong. Isak dijemu pergantian imam. Wasaya kurulan bakal rante sopo mbah Fathul Muin maing surah yusanu kanti sunatake opo kira adu mencoba lahu kambuni musafir. Nanti di depan Mbah Fathul Muin akan menerangkan surah apa saja yang sunah dibaca bagi orang yang sholat bepergian. Yang jelas lebih pendek daripada orang yang sholat di dalam rumah. Nah, mulo utawa wong ngene wis dibahas, wong sholat ning kampung dhewe tapi imam makmume pas kono wong sing musafir ana tamu. Lah niku kula dikuimu dilemlah termasuk sufus sawu sufu fahmun kan mbek noleh to. Iya ora? Noleh makmume. Cuma ane maksurin apa ora. Makmumku iki wong-wong kuwi wae apa ora terus sreno to sop. Oh ana wong tamu ana ae.
berarti gue tak seperti itu somatis kok orang ada lagi ya jadi ini somatis orang satu-satuh wiritan pada merasa yang paling utama itu ini somatis wiritan karo buju nah ini yang harus dibuju yang harus dibuju ya wiritan kalau selalu siapa ya lumayan di terusan suratul jum'ah ya kalau suratul jum'ah wal munafikun rekat awal pas salat jum'ah utawa isai malam jum'ah disunahi maca surah jum'ah rekat kedua al munafikun kangene wong sing tidak keluar dari kampung halamannya halalan alasane napa elima tegese karena hadis kang sahih apa ma'an itu saya kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam karena memang ada hadis dan hadis ini pun sahih. Anahu yang saat temennya, anahu itu saat temennya kelakuan, iku kana ana sapa jenabi. Iku yakra'u maca sapa jenabi fi isya'i lailatil jum'ati ing dalam sholat isya'i malam jum'at. Ana ing dalam malam jum'at. Bil jum'ati kelawan maca surah al-jum'ah wal munafiqun lan surah al-munafiqun. Wa fi maghribi lan ing dalam sholat ana ing dalam waktu maghribe malam Jumat bil kafirun telah maca surah al-kafirun wal ikhlas surah maca surah al-ikhlas. Jadi niku ora bil kafirin ni ra rub ta mergo i'rab i kaya ya nggih. Jadi hadise sahih jeneng Nabi nek pas malam Jumat pas salat Isya niku rokaat awal moco surah Jum'ah, rokaat kedua moco surah munafikun. Dan pas malam Jum'at sholat maghrib Nabi di rokaat awal moco surah al-kafirun, rokaat kedua al-ikhlas. Nah, ini patokan jelas. Qulhu wa fi subhiha ing dalam latih sunnah ing dalam sholat subuh Jum'at al-Jum'at ida tasa'at al-waktu al-ramim asadah wa kataka nek pas Jum'at dino Jum'at sholat subuh nek panjang waktu nek cek longgar yakni katakan jam 5 pamanin merdekai setengah jam nah pamanin merdekai setengah jam 6 berarti cek setengah 6 setengah jam kan cek batasan longgar oke okay? Niku sunah maca ayat lamim rokat pertama kedua ham ataka. Ayuwayusanu artine disunatake fi subahya ing dalam pas sholat subuh dina Jumat. Apa ma bacaan dukira kang wis ditutur apa ma? Lah bacaan sing ditutur napa? Rokat pertama napa? Alif lam mim tanzil rokat kedua ham ataka. Kan betul ditutur oleh mungkin kalau ya sunah niku lima krono hadis ruwiya kang diriwayatake apa ma an Abi Hurairah tasane Abi Hurairah radhiyallahu anhu kala ngendika sapa Abi Hurairah kala ana sapa nabi jeneng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku yakro umatu sobat Nabi fil fajri ing dalam sholat fajar yaumal jum'ati ing dalam dina jum'at alif lamim tanzil ing surah alif lamim tanzil fil rakaatil ula ing dalam rakaat sing pertama wa fil rakaatil samiyah lam moco ing dalam rakaat sing kedua hal ataka ing surah hal ataka. Sebab enten hadis dari riwayat dari Abi Hurairah nek jeneng Nabi nek pas salat fajar berarti salat subuh dina Jumat niku maca ayat lamim tanzil pada rakaat pertama maca hal ataka pada rakaat kedua wa tusannu lan disunatake wah itu juara aku tenang kok ora kayak ngomong biasa. Watusan nolah ini hadiah ini mau langsung aja.
perjanjian di atas mati. Siap-siap. Waktu sanu lan disunatake. Apa al-mudawamatu terus-terusan alaihima ing atase maca atau ing maca alif lamim tahzid dan hal ataka. Dan disunatkan terus-menerus ketika salat subuh di hari Jumat, rakaat pertama maca aiman tahzir, rakaat kedua maca hal ataka. Niku terus pokoke wiridane kuwi nek pas subuh dina Jumat. Sesuai kan apa? Meskipun itu sunnah menurut ya. Waktu sanu al mudawamatu alaiha setiap salat subuh di hari Jumat sunnah untuk membaca rakaat pertama alif lam ta alif lam tanzil asasya rakaat kedua hal alta ata. Walau utai pendapat yang terlontarkan. Kemudian pendapat yang terlontar, pendapat yang kita dengar di antara klan sak temene kelakuan, di antara klan sak temene jenabi ngoten. Iku ya terokku ninggal sopon jenabi dari kain mengkono-mengkono subuh dino Jumat ing moco alif lamim tanzil ono irkat pertama dan moco hal ataka ono irkat kedua mau ya terus dari kamu yakro fil fajri yauman Jumat sak terus ae fi ba'din ayani ing dalam sebagian pira-pira mangsa li alla yaqtida supaya orang yakin sapa al-ama tu wong-wong sing goblok umum iku kok goblok wujubahu ing kewajibane mengkono-mengkono yakra'u fil fajri yaumal Jum'ah iku mukhalifun iku nulayani lil waridi maring perkara sing diajarake Kanjeng Nabi wayar zamu lan tetep alai ngatasi kau apa tarku aksari sunan mengabaikan sunah-sunah sing apik hadis-hadis sing akeh di hadis-hadis sing akeh yang menceritakan tentang kesunahannya membaca aiman tanzim karo hal ataka di sholat subuhnya hari Jumat. Nah, itu mau mulai niku tusanu al mudawama alihima niku mematahkan statement kaul niku bahasa sekarang setan nggih bener bener aja pangendikan alah apa komik Opini gaya pemikiran. Niku wis terlontarkan. Ada lontaran-lontaran pendapat. Statement nggih. Statement oh bi annahu yatraku dari kang niku. Jeneng Nabi niku ya bener. Ketika hari Jumat salat subuh rakaat pertama maca aiman tanzil. Rakaat kedua maca hal ataka. Tapi ora terus-terusan. Kadang kala ngono ya. Kadang kalau moco itu, kadang kalau moco orang. Supaya apa? Orang-orang yang awam di kemudian tahun seperti sekarang ini, kemudian abad, niku tidak menyangka, tidak berpikiran, nek membaca alif lamim tanzil kalau hal ataka di sholat subuhnya hari Jumat itu wajib. Benar di sholat wajib. Lah, statement sekolah ini mukhalifun lil warid. Berseberangan dengan apa yang diajarkan oleh Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi tetap mengajarkan nek sholat Jumat subuh sholat Jumat rakaat pertama maca aiman lamim tanzil rakaat kedua hal ataka. Jadi nek ana statement kok jelas mukhalifun lil warid. Bahkan waqad nawa wa yalzamu alaihi tarku aksari sunnah. Dan statement itu jelas mengabaikan banyak hadis yang menyatakan kesunahan membacanya surat Al-Imam Tanzil di rakaat pertama salat subuh Jumat dan hal ataka di rakaat keduanya. Jadi leh moco referensi ini kurang baca, kurang mentel.
Cara saiki ngopine kurang rebusa sing jengkelake. Dulane kurang adoh. Padune ra iso komen. Wong sing ngono kuwi padune ra iso komen. Komene kok mbok kuwi ngetoro kopine kurang rentel lan padune kuwi ra iso komen nek komen ya ilmu tok ora ngono kuwi ya paling gegeten nggon FB urang. Ono bahan ngene sekarang karo anak kopine ra jabran goblok ngetoro. Kalau kamu jenderal pintar berarti kan kamu madu ar. Kuwi nek ra ngono kuwi caramu. Gitu lho ya. Idza tasaa'al waqtu disunahkan membaca alif lam tanzil dan hal ataka di subuhnya hari Jumat mau nek pancen wektune salat ijek jembar katakan setengah jam umpamane mbeteke sengi jam 6 berarti setengah 6 lah katakan sampean wis salat su ijek ana waktu setengah jam ijek cukup ge maca alif lam karo hal ataka ijek turah to nggih turah ku sampean nek ndak harus sak jam setengah jam itu sak jus ini paling tahu orang sak jus itu pirang jam sampai ndak harus orang tahu ndak harus orang tahu ndak harus sak jus biasanya ya nah ya kok menembang surat sabda kalau hal apakah ais kata setengah jam itu cek longgar. Lah sekarang fa'in doko mongkelamun garek sidik wis mepet. Fa'in doko mongkelamun mepet garek sidik. Apa ana waktu waktune salat subuh ana ing dalem dina Jumat iki bahasane khusus e ya. Yo ebi surateni artine sunah maca surah sing lorong surah kosirota ini kan cendek karo nih kama kaya keterangan saya guru kan bakal nerangake sapa Mbah Fathul Muin ing mak. Dan sekarang waktunya sepi misalnya jam 6 merdek selengingi jam 6 kurang seperempat dengan jam 6 katakan jam 6 kurang seperempat dengan ke hiyip-hiyip gue juri ini kini nomor ke wangel gurah ini tanya lah gue juri wah ini kan merupakan nyawa berang. Iya tiap butuh 5 menit. Gue butuhmu ya sakit butuh 5 menit. Gue tolong sarungan. Nah butuh 3 menit. Garek 6 menit. Mepet kan ini. Ini aja khawatir nek jenengan moco surah sing dawa kok malah urung salam wis medhek. Anten. Nah, supaya nek sakdene salam niku aja medhek sengit berarti nek medhek kan jenengan kehilangan napa waktu ni salat subuh meskipun nganu. Nah, wonten iku surah moco cendhek-cendhek. Dan ketika salah durung medhek sereng ini paham ya. Qalu alif lam tanzil lafal alif lam tanzil bidomil lami lawan diwaca domah lami tanzilu ngoten lho alif lam mim ora tanzilu dadi domah anu asli lami tafa tanzilu kok ora lami alif lam alif lumim ngono orang zilum ini boleh ya. Awal hikayat ini menurut siji riwayat bacaan. Naibul fa'il yusannu lafal alif lam tanzil di sini di redaksi fathul muin orang kau nengon Quran kono. Niku statusnya menjadi la naibul fa'il yusannu al mukot darukan dikira-kirake. Ya, menurut yusannu disunatake apa? Nah terus kan mau napa yusanu wa yusanu lil hadir sak teruse ajuna terus akhirnya diatapno apa al alif lam tanzil alif sunnah untuk membaca tanzil ini kan juga tidak ada atau ini kita meng flashback nah. Oh berarti oh ada lafal yusanu yang dikira-kirakan di sunnah no nonton ya moco alif lami karo hal adakan pas rasu buh tila juna wafi mahribiha konuhu wafi mahribiha ewa yusanu artinya disunake fi mahribil jumati yang dalam sholat
maghribe dina Jumat, malam Jumat nanti. Salat maghribe malam Jumat apa al-kafirun maca surah al-kafirun. Wan ikhlasu lan maca surah ikhlas. Dan ketika malam Jumat, kula sampeyan malam Jumat salat maghrib, niku rakaat pertama sunah maca al-kafirun, kedua al-ikhlas. Niku ora mbok malam Jumat tok nggih. Bahkan orang maghrib tok subuh yo kuwi. Fi kulli yaumin wa lailatin. Eh napa wa waqtin. Setiap hari dan setiap waktu salat. Wis kuwi wis maca. Ya sing ana sani yo kuwi mau, wah iku surat sing afdhal min ghairihima. Ya wis untuk menutupi ketidakapan kita akan surat-surat yang lainnya. Ora apa-apa. Wa yusanu. Saya kanggone mau kan membahas tentang orang yang tidak keluar dari kampung halaman. Ya toh? Tidak keluar dari. Sekarang bagi orang yang keluar dari kampung halaman bagaimana? Nah, kan nonton. Wa yusanu lan disunatake apa qiraatu ma maca surah al-kafirun wa ikhlas fi subhil jum'ati ing dalam salat subuh dina Jumat wa ghairiha lan sakliyane Jumat lil musafiri kanggone wong sing musafir. Wong yang keluar dari kampung halaman iki sampeyan nek turu kene malam Jumat terus salat salat subuh menen kae to. Mbah waktune cek sithik utawa cek do. Dawa sampeyan justru sunahe maca salat rakaat awal al-kafirun rakaat kedua napa? Al-ikhlas. Lah nek sampeyan kan ora nek melanjutkan perjalanan. Oke, alasane ini kan ndak ngaji lan-lan. Lah sampeyan maca apa? Aiflamin karo anataka ya malah entek wektune ora sida lan-lan aku wis tekan kene. Ora sida kula moham majuni. Jadi nek pas dalam perjalanan keluar dari kampung halaman kok sholat subuh di hari Jumat ataupun selainnya dino Jumat. Baik setiap hari tapi sampean di luar kampung halaman nek pas sholat subuh sunah maca al-kafirun karo al-ikhlas. Dan keyana wa yusannu lan disunatake apa qiraatu ma maca al-kafirun al-kafirun ate surah al-kafirun wa ikhlas qulu lil musafir kang dene wong sing metu saka kampung halamane ya wong kerja sampeyan kerjane Semarang sampeyan kerjane Ngarang sampeyan ing kene qala nanti kula sapa Ibnu Hajar fi Tuhfah kang ana ing dalam kitab Tuhfah ni hadis sinkron hadis fihi ing dalam kesunahane maca al-kafir wa ikhlas kanggone wong sing musafir pas sholat subuh di setiap hari. Kan ngeten nek pahami. Memang ada hadisnya wa in kana sanajan rafatis iku dhoi falma. Hadis yang menceritakan oh nek kanggone wong musafir nek sholat subuh di setiap harinya itu maca surah al-kafirun karo al-ikhlas ini kelemah. Tapi tetap disunahno karena itu fadhilin daripada fadhilin amat daripada kenapa disunahno kaya alilam tanzil hak ataka tambah bot botan musafir itu wis rekoso maksudnya kenapa subuh fisubhil jum'ah ini kira ini kan fisubhil jum'ah wawainya alim musafir ini mungkin pas benar udah pak jadi nek mahrif nek jenengan ini ngomah niku maca al-kafirun karo anas. Nek subuh, nek maghrib al-kafirun karo al-ikhlas. Jenengan di rumah, makanya di kampung halaman. Nek napa subuh maca imamin karo hakataka. Niku bahasane kan wong sing omah. Kula kan wis muni ngono to, Mas. Saiki awit bayusan utila aduma, iku bahasane lil musafir. Kanggone wong musafir mau kan bayusanu lil hadir. Nah, ini kan harus digodoki. Hadir karo musafir. Teko mbek ora teko wis beda kan ngono to to. Wong ado karo wong cedhak wis beda perlakuane. Berarti wong ning omah karo wong wong ning omah pas salat maghrib karo wong sing lunga pas salat subuh niku padha surate.
cendek-cendek yaiku napa al-kafirun kalau kafiras. Jadi ini ki arep wayusanu lil hadir awal mau tunggu istirahat terus itu wayusanu kiro aduma bismillah lil musafir. Sekarang bahas wong musafir. Wa warata lan kelaku aidan halimani apa anahu sak temne kelakuan apa anahu sak temne Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku salat-salat subuh den Nabi fi subhi safari ing dalem salat subuh pas ing dalem wektu salat subuh pas ana ing lelungan bil muawwidhataini kan maca surah al-Falaq karo Anas. Muawwidhat itu al-Falaq karo Anas. Wa'anai dan iku ngatasi waroda fayasiru mengkodati sopa al-musafiru wong sing lelungan iku mukhayyarun dibebasake milih bainama in dalam antarani moco surah fil hadisaini kan ono in dalam hadis loro. Hadis loro rupain apa? Rekat hadis yang pertama ngandaki rekat pertama moco al-kafirun kedua al-ikhlas. Hadis yang kedua rekat pertama moco al-falaq, rekat kedua moco an-nas alias mu'awwidhatain. Paham gak? Balqadiyatu qawlil hadisi tetapi ini utawi tatrapane anane hadis asalikan kedua. Kedua berarti nopo rekat pertama moco al-falaq, kedua an-nas mu'awwidhatain itu iku akwa weh kuat opo qadiyah. Wa itharihim lan ing dalem antarané diatofno baina baina mafil hadisaina wa itharihim lan ing dalem antarané pemilihane ulama at-tafifa ing ngekae keringanan lil musafiri kanggone wong sing lelungan fisair wa itharuhum wa isaru utai pilihane ulama at-tahwa ing kae keringanan lil musafir kang ri wong kang lemo sanga ngafi sairi qiraati dalam kabeh bacaane musafir iku anal muawwidhatain sak tare maca muawwidhatain iku aula luwe utama. Nah di dalam mengenai salat subuh bagi orang yang bepergian niku cara ini mbah dina Jumat mbah ora niku kan rakaat pertama disunnah maca al-kafirun rakaat kedua kan al-ikhlas kan ada iku memang ana hadis meskipun dhaif. Ana meneh hadis sing critake nek jeneng Nabi niku nek pas salat subuh beliau dalam perjalanan niku rakaat pertama baca al-falaq kedua Anas kan ada berseberangan berarti nanti tidak sama tadi ini berarti dua hadis dua riwayat. Nah akhirnya bagi orang musafir wa alaihi fayasiru al musafir mukhayyaran baina ma fil hadisain. Bagi orang yang musafir silakan memilih untuk mengamalkan hadis ini. Kedua hadis ini silakan. Berarti nek wong musafir pas salat subuh arep maca al-falaq karo an-nas yo monggo al-kafirun karo al-ikhlas yo monggo kabeh ana panduane hadis. Nah, iku sunah standar. Dan qadiyatu qawlil hadisi asani aqwa. Akan tetapi